sesarengan Yu Putra Laras Omega Mulya Audio Angelo Video Shooting. Pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali senadyan sewindu tresnaku bakal tak tunggu. Telasnya ya Pak. Apa wih? Tresna iki ora saya suwi malah tambah nyiksa waton kowe kirang marmas niki setunggal lakon mulai Tanduk Alit. Tanduk Alit. Loro asmara Mas. Oh nggih, menawi babone gantos napa? Mboten sah, tetep niki mawon. Peranane kathah kados niki. Kandhane ngendokan. Loro asmara Kang Mas. Gawang-gawang angel dilalene banjir aduh ora bisa lali kangen ni atiku kaya rina jet hatiku muga Gusti tansah damarengno dadi srana usata
Oh yo nakal. Aku nganteni mring janji manismu. Kapan aku bisa nambani lara asmara. Hey, Yu Putra Laras. Ayo video shooting. Kalian bakso, Pak. Lebokno, Mas. Aduh Yo. wong maneh nalikane sepisan ketemu eneng kono kae Gawang-gawang gawang-gawang angel dilalene Bengawan Solo aku nganteni ora bisa lali kangen niatiku kaya rerujet hatiku yo. Moga-moga Gusti tansah kamarengna dadi srana usata lara asmara. Nggih, telaske lajeng kangge sangu dateng Sragen Mbak niki tebih-tebih. Mriko malih mengki. Aku ngenteni mring janji manismu. Kapan aku bisa nambani lara asmara. Matur suwun. Matur sembah nuwun Kang Mas. Nggih matur sembah nuwun Bapak selamat yang sapa ngaturaken kalih menika kalau pul seragenan pokoke. Lho iki wong ada nang ndi? Lho penyanyi telu kok ilang kabeh lho. Nggih atas sarangan kula sakadang Menteri Budaya Campur Sari Ringgas Nyu Putra Laras nggih katut teman-teman yang sedaya kang tansah tejo midhangetaken lelangan saking kula sakadang. Iki sesine aja nerep dangdut. Nggih spesial kesempatan siang ini irama dangdut irama goyang akan dihaturkan untuk Anda semuanya, tentunya masih tetap stay tune bersama kami Nyu Putra Laras. Kesempatan pagi hingga siang hari ini masih berlanjut juga teman-teman asik sampai tuntas ataupun paripurna acara nanti. Dan yang berikutnya tadi juga request masuk satu persatu nanti coba aturkan untuk Anda semuanya, terutama juga dari kerabatnya temanten, keluarga temanten. Nanti ada yang request Cundamani Mas Rashid, nanti coba diaturkan. Kali ini kembali awak dhewe. Wong loro, liyane do nang ndi to ya ki? Ora pamitan ternyata. Oh, alah. Lagi niliki diesel. Nggih. Ya, sambil menunggu satu tembang dulu untuk yang berikutnya menunggu Widyawati yang
Aku semelang nek kejelungo pila dudur. Lagi lagi entek-entekane surat. Satu lagu dulu spesial buah karya dari Mas Tejo. Ada Stasiun Tugu dulu sambil menunggu lagu-lagu berikutnya kami aturkan bersama New Putra Laras. Bengi iku nalikane aku pisan ketemu tak utapake asliramu pamit aku pamitku bali neng kutamu sepine ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes selo ning pipi duh siramu kapan bali pujane ati among donga ku dong ayo jo tansah nyekseni sepine rasa ati iki tasya tugu akan dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku cah ayu kapan konturmu tak tunggu. Nalikane aku bisa ketemu tak utapake asliramu pamit aku pamitmu bali nek kutamu asepine ati nalikane ing wengi atau meta selo ning pipi duh siramu kapan bali pepujane ati hamun donga lan pamuji ku tong ayo jo tansah ngancani sepine rasa ati iki aduh stasiun tugu akan dadi saksi kang bisu iramu pahit aku cah ayu kapan konturmu tak tunggu cahayu kapan konturmu tak tunggu matur nuwun pun nyiksa kula. Salah satu perwakilan dari tuan rumah ikut bergabung di kesempatan siang hari ini bersama YouTube Putra Laras. Ada Mas Rasid spesial untuk Anda, satu lagu ada Sunda Manik.
saben waya wengi mikirno isi ati apa tenan iki dadi siji mantep panggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik terus Yo Putra Laras. yakin aku tenanan supaya janji ilaku netes tenan kurangku sepurane tenanane Sikat yo. Kecemburuan sosial. Aku ora lho. Yo Putra Laras. Yo. Asa. Semua dong punya Indonesia. Yo Putra Laras. Wase. Sikat yo. yakin yakin oh yakin aku
matur sembah buat Mas Rasid. Saran Mas Rasid, ndang langsung dikantongi, semelang dijaluk neh ya. Ndang cepet lebok ini. Langsung. Iya, satu lagu lagi memenuhi permintaan. Oh, nganti kebak. Yo ngono kuwi MC-ne ya karo diuncali. Wah. Satu lagi. Nanti sawerane ndi. Cepak kayak malih. Nggih. Spesial Mas Rasid lagu satu lagi. Apa lagi nih? Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Ini lagu duet. Duet dengan Mbak siapa? Atau buat Milih atas sama ibu. atau Mbak Nganten juga boleh, Boleh. ikutan duet. Lintang Asmoro. Ampun nyanyi jenengan nyawer mawon. Nah bener nih Pak. Itu wajib. Monggo Mas Rasid. New Putra Laras. Anak siapa ini? Sikat. Siang Bantara Ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni Yuk tepuk tangan semuanya meraih angkat tangan yang kedua yang semua dua atas. yang sulasmi Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi ulayane datang balen jari janji supaya mukti supaya pati
Masih bersama Nyong Putra Laras. Ada Angelo Video Shooting dan juga Omega Mulia Audio. Wah sudah ku mencintaimu, luas sudah sabarku untukmu. Walau sedikit acuh lama ini kepada diriku, semua ku korbankan untukmu. Ku berjuang pertahankanmu, namun tak sedikit dirimu tak menghargai cintaku padamu. Kini setelah ku temukan dia, kau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahku sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. New Putra Laras, Angelo Video Shooting. Ayo Masih bersama dangdutnya Indonesia, Nyong Putra Laras. Waseh. ini setelah ku temukan dia, kau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan
hidup lagi ku jalani. Satu lagu bersama Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku Angmas rungono tangisku becikku elong saka uripku paribasan ngrangge lintange angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu walah sakno Sakno. jan campur Ayo, sari Mas. ringkas luar biasa. Keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe mentingke wong liya menting wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara Sesuk ning jero dodo pancen nglarakake nanging kepiye meneh kowe wong ra duwe ya aja selak batinmu marang kahananmu Mas pupusen rasa tresnamu apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku Angmas rungono tangisku becikku ilang saka uripku paribasan ngrangge lintange angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu tegel tenan kowe diajak Iya sesak lebu sedek keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara
Seliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang masru ngono tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngrangge lintange asmara kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atiku Ya, matur Sepurane ya, sembah Mas, nuwun ya. Bapak. matur sembah nuwun Pak MC. Iya. Kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tegamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati
Matur suwun. Bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Terlalu jauh berbeda. Ya, parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang berpura-pura? Sikat. Aku suka Jaipo, kau suka Rizko. Aku suka Singko, kau suka keju. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh raura? Ayo, Aku suka, kau suka Rizko. oh, Aku suka Singko, kau suka keju. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Ya, itulah tadi persembahan dari kami Nyung Putra Laras yang menghibur Anda sejak pagi hingga tuntas acara kesempatan siang hari ini. Kami mohon maaf atas kekurangan dan juga ucapan yang kurang berkenan di hati penyanyi semuanya. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita jumpa lagi di lain kesempatan. Akhir kala billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.